Aku antuk dutane para penggede yo Kanjeng Sultan Hadiwijaya ing kono supaya niti pirsa kahanane ngalas Mentaok kang diganjarake marang Danang Sutawijaya. Kepriye? Kaya mangkono gedhe panarimaku marang sliramu areh sawetara prajurit dalah tamtama aja nganti kowe pegat saka kaprayitnan sikep gegamane ngayuda ya sengajan to amuniti pirsa mula sangka iku aja nganti lakuku marang kowe colok lintang sinambung obor mangko mundhak kasurupan dening suruping surya. Ayo, dari akhir. Siji. Ora dirungokake. Kowe ngerti aku apa ora? Halo. Nggih. Patrap kowe bocah cilik. Ora duwe sobo setok. Aku melu takon marang kowe. Nggih. Kowe ning kene Bapak Talas. Nggih. Sing ngongkon kowe iki sapa? Ki Ageng Mangir. Ki Ageng Mangir. Nggih. Kiyaine supaya tekake kene. Ki Ageng parani no. Sugeng rawuhipun Kakang Pemana, dalah Kakang. Iya. Iya. Padha Basuki Raharja. Mangir. Dawuh katibalan. Apa bener nek pancening kowe kang utus para penduduk-penduduk go kawulamu babat Talas kene? Menika leres sanget panjen kula ingkang. Kanthi dasar apa nganti kowe wanuh wani babat alas ana ing Mentaok kene? Kebareng matur Kakang Pemana. Kepriye? Reh dening kula menika nggadahi welas asih dumateng kawula wonten ing Wonobaya. Iya, papanipun sumpek kirang panggenan. Ing pangangkah kula umpami sampun alas Mentaok menika kula babat dados karang pradesan. Ya. Kawula Wonobayan supados mapan wonten ing alas Mentaok menika. Kanthi dasar ana ing kono. Nariji terus. Karepmu kuwi bener, ora luput. Kowe mesakake marang kawulamu sing ora nduweni papan panggonan. Nanging luput cak-cakamu. Lepatipun disebut. Kowe eling nalika jaman perang geden-gedenan. Ngerti? Kuwi sing ngentasi karya sapa? Aku tekon marang kowe. Nalika semanten Kasultanan Pajang
kalih Jipang Panolan. Bener. Ingkang saged mbingkas karya nigas janggane Arya Penangsang pun Danang Sutawijo. Lah ngerti kowe. Lah nggih, Mas. Marang sinuwun diwenehi ganjaran apa? Alas menawa. Ning kono kowe kok wanuh, wani kowe mbabat alas. Kuwi lak dudu duwekmu to. Nggih. Mbok menawi menika dipun wastani lepat, kula ndodho kalepatan kula. Banjur ing kula suwun kanthi sangat sodangan penggalih panjenengan. Panjenengan matur wonten ing ngersa dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya ingkang anggadhahi pangawas wonten ing Kasultanan Pajang. Mbok bilih papan menika tetep badhe kula lajengaken kula babat. waduh, mangke aturmu alus. Marang aku apik. Nanging surasane kaya mbaguguk Makutha Waton bondan gajah tanpa serati. Kuwi ora kena. Sabda pandhitaning ratu tan kena wola-wali sepisan kudu dadi. Mula sangka iku yen kowe gelem nurut apa kang dadi kekarepamu, aku bisa menehi pangapura. Mana lho? Wis tak sengaja. Mangke sengaja bali lu ning Kasultanan Pajang. Oleh tak babat, ora oleh tak babat. Terus nganti kowe wani ngadeg sapu jajar marang jeneng ingsun. Ho, lanang-lanang temenan kowe. Prajurit dalah Tamtong, siap siaga. Ayo, cepet. Melayu katonjok dening Bromo Sitan Kober bakal brodol waduh. Penjawi dening budaya menika sampun kendang saking salebetipun wana. iya Monggo kuwaturi inggih wonten ing Kasultanan Pajang punjalaken pesadalem bagi sengajan tawa kendang saka pebaratan aja nganti lerwa saka Pandulu. Ayo kabeh derekake aku sowan ngono iki. Makeng Cinandra Karani Tanah Barong Ambang Kidung Terus Ambarung Umpama orang gal oncat sopeng palagan mesti wae aku temukan ing pati. Sakedheping netra aku weruh
yen pemenan lido pusaka brongot setan kober iya ora kandhek cukup sakmene pemanahan tau nono windonono mangir ora bakal nyembah lamane Sultan Hadiwijaya ing Kasultanan Pajang eling karo sadulur kula nang tuwa kang aran Kang Mas Ajar sak wayah-wayah kowe nampa ribet teko ing papan kene supaya aku bakal aweh sabiyantu karo kowe. Yen ngono kowe ategeh ora seneng yen duwe sedulur gentur pasutapane ampuh keremune ning yo kene kowe ndugarake ngen pertama keparing naturne lepat numpak apunten Kakang Ajar kula mlajar dipun bujung kalih prajurit saking Kasultanan Pajang. mesti kowe luput. Mas kula mboten lepat. Mawa dasar apa? Kula mbabat alas mentahok Kak. Saka karepmu Tangke yen sampun dados karang prabesan kapurih kula kengken ngenggeni kawula saking Monobaya. kowe iki wong cubluk. Yen ora melek mripatmu ya krungu kupingmu. Kowe lak ngerti nalikane pecah perang di Panolan antaraning Pajang mbalilane Arya Penangsang Senopati kang gugur ana madyaning peparangan yen diitung cacahe tanpa wilangan murung tan murunga Kasultanan Padang bakal ketengter dening Jipang Panolam. Ning kono Sultan Hadiwijaya nganakake Giri Patembaya. Sapa sing bisa ciliki mikut gedene mateni Arya Penangsang diganjar alas mentahok. Bocah sik timur. Danang Sutawijaya kang bisa merjaya Arya Penangsang. Mula saka iku sejatine kowe ora kena babat alas mentahok mergo kowe ora elok duwe. Wale palilah sapa? Babar pisan boten asa palilah saking pundi. Karepmu bener mbela marang kawula. Ning tak cakamu kliru mburu karepmu dhewe. Ning kula nyuwun kanthi sangat sedangan penggalih panjenengan Kakang Ajar Sepuh supados panjenengan sabiyantu kalian kula. Yen aku mbantu marang kowe dianggep aku mengkal paguraning bebener. Mengkang pranatan ana ing Kasultanan Pajang. Kandheka ning papan kene sepira kekuatanmu? Yen kowe arep nglawan wong-wong Pajang. Ning kono ana pemanahan, ana penjawi, apa maneh Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Sampun dados antep ing manah kula.
Wah, tak kira timun mungsu duyen. Kowe ora gondro sepira. Ning kowe tetep tak bantu. Ning ora kanggo nglawan kekuatan ana ing Kasultanan Padang, ning kanggo sikep kanggo keselamatan. Aja nganti kowe dibujung-bujung dene wong Padang. Ngerti? Reno, andeka. Aja mbok terusno kowe mbabat alas menawa. Malah ndadekno kacilakanmu mangkin. Kowe manut karo aku apa ora? Kowe tanggep adik ya adik, tanggep anak ya anak. Mergo wong tuamu lan wong tuaku sak kloron wis padha sedo. Mangkin ora bakal diuber-uber dene wong Padang. Ning tampun pusaka iki. Kena diarani pusaka saking Mas Yo Pangotwaja. Kowe tak critani dumadine pusaka iki. Rikala semono ana wong wadon bau lawean. Wong wadon sing diarani bau lawean. Ben dipek bojo wong lanang durung nganti suwe wong lanang mau mesti temkaning pati. Wong wadon mau makaping-kaping dipek bojo marang wong lanang ning wong lanang mau pati. Jur wong tuane adeg kiri patemboyo. Sopo sing iso marasno lara aneh ya bau lawean ning anake iki bakal diwenehi ganjaran. Ning kono aku ngeboni kiri patemboyo. Siji nulung karo bocah wadon mau, loro aja nganti ana kurban. Yo wong lanang kan seneng marang bocah wadon mau. Pas malam Jumat Kliwon, bocah wadon mau turu. Tak pasani, tak tirakati, tak reki. Pas loro ya nuwun sewu saka wadine wong wadon mau ana tahya kang mencara gedene sak sodolaman ndak mandeng tansaya wenteh sawise tahya mau ilang ana kumluget tak saut ning kono ana ula darene sing ngarani ula klimsi iki kang manding sak juga marang ragane wong wadon bau layan bareng ula tak saut bocah wadon mau waras saiki dikromo sapa wae ora bakal wani. Ning ula mau bareng tak cekel ora kawujudan ula kawujudan pusaka saking Madya Pangotwaja. Mulane wadine pusaka iki aja nganti dipangku dene wong wadon umpami lajeng. Eno diarani curiga manding nang warangka, pusaka murta manding nang jiwa raga. Mula mangir, kawuh yen kowe kecocok cara ngandhep iki bisa mbok gunakake. Ning wadine aja lali. Kakang ora bisa duwe ketemu marang kowe. Pamikir aku syadeng aku kepengin teteke nyuwun nugraning Gusti kang akarya jagat.
enggal bali yo menyang Wonobayat. Apa iku? Sing ati-ati. Apa wis rampung kok gurung nggone masak? Sampun. Anu micine kirang jenu lare-lare kengken tumbas. Sampeyan para tuku micin. Kula wau. Pun sak kula ya. Tenan ta? Kang Lah kok bisa micine iku lho. Lho, karo sampean kabeh tak kandhani. Menapa to? Iki ana sing tak pikir Kang Bawa. Lah napa to? Kok tak anu. Awit biasane yen tanggal 1 Suro ki lak ewuh nyadran. Lah inggih to. Ndur aku mikirake kadangku Kang Mas Mangir kurung ana rawuh. Lah inggih to biasane lak sampun kondur. Karo ki, Jeng. Lho, menika. Kang Mas, Saja kok ana wong wadon akeh. Lah inggih to. Ing kono aku weruh bodho ngepruki kelapa. Ing kono padha rajang-rajang brambang iki ana apa? Kang Mas Mangir, Menika lak nggih supe to. apa jenengan ku lali apa piye? Lah inggih to. Iki tanggal piro? Ulan napa? Ulang sura tanggal. Tanggal si. Lah inggih to, jenengan menika menapa supe. Lah inggih. Sing gedhe pangapuramu roro kecil. Aku rada kasupen. Jalaran akeh pataran sing kudu ndak rampungan. Kang Mas Mangir, awit iku sing tak pikir wiwit mau mung panjenengan dhewe lho Kang Mas. Awit biasane yen tanggal 1 Suro ki panjenengan wis teko ana omah ning nyatane wis ranti wiwit mau kurung ana bali. Senajan to ora ana aku roro kecil. Kowe rak ya bisa mati. Nanging jenenganku kadangku sepuh lho. Ayen iki ana repot ora bisa puntra ya kowe bisa. Ning sing tak suwun panjen ya kaya ngono senajan to Kakang Mangir ki ora ana. Yen to tanggal 1 Suro kuwi kowe kudu ngenekake kaya ngene iki. Mager sare kabeh rak ya padha siaga. Pancen bener Kang Mas. Oke siap. Iki aku tak asus salino. Saja ora kuat rasane atiku. Apa ana patunggon sing kono kanggo aku? Mesti wae ana to Kang Mas Mangir. Dadi ngono. Heeh. Ning aku meleng. Coba rene. Sewaya-waya ana prajurit saka ing Kasultanan Pajang. Bisa. Mengko yen ngupati Kang Mas Mangir kandhan ana ora ana. Ana wigati ngapa to? Ora ana apa-apa. Ning aku sih lagi saya. Kepikiranku ing Paseban Agung Kang Angka Loro aku ora bisa sowan. Aku kuwatir engko yen kadukanan. Oh kaya ngono ya iso Kang Mas. Eling ya. Mager sari kabeh. Inggih. Mireng to sing tak dawuhke. Ngono lho ya. Ing ndi? Kono apa? Inggih wonten mrika nggih, Wong. Sing resik ndi? Ya wis pinggir kono kae to Kang kanggo panjenengan dhewe. Ngono. Iso? Tak asul ya. Ora usah dibangunke. Iya Kang Mas. Kanggo, Inggih, ayo dadi rampung ae. Inggih monggo. wis tak rampung lho nggih niki. Aku wis arepe ngaru iki mau kate dengan komane arepe ngaru dadak ditinggal. Gosong temen iki kok. Konjo kudu Gusti pinarak mriki ayo sing cepet ta. Ya menika napa sios peragat mentok. Nggih. Ya mesti wae sida to Kang. Lho lah nggih. Arep rampung.
menapa sing bakal menimbulkan siwaraga. Dosa karo Kang Mas Mangir. Ya gini aku wis meling karo kowe aja nganti aku kok bangunake. Aku seaso. Ora apa? Kang Tak kowe mun. sing gedhe pangapura sampean Kang Mas Mangir. Apa sing dadi karo tamu wong ayu? Apa menawa aku lumput aku njaluk pangapura Kang Mas. Ana ngopo? Ayo matur. Ora ora yen aku duka karo kowe. Syuk. Ganti bayangku para manusia sehati ning nyatane aku boleh besok Kang Mas. Terus Aku juga bisa wis ana ngene pinggir kuwi mau. Banjur besok tak hilang Kang Mas. pangot kok jupuk, kok pangku ilang. Ya. Kang Mas Mangir. Aku telu pangapura karo Mas. Kowe lancang Roro Kijang. Kuwi dudu duwekmu. Mestine kowe kudu nyuwun ngampil karo aku. Ya gini kok pundhuk dhewe kok ora ngomong karo aku. Kowe pangot dudu sembarang pangot. Ning kuwi wujuding pusaka Roro Kijang, Roro Kijang. Panget waja ya saking Mas pinarengane Kakang Ajar Segu. Sabatake gunung jumbruk segara asat, bumi bakal sigar merapat Roro Kijang. Ning ngono wawere. Ora kena dipangku dening wanita. Upama kebajut adikku Roro Kijang dipangku dening wanita. Sapa bakal manjing warangka? Pusaka musna. Kowe mbobot sepuh Roro Kijang. Aku nunggu sing tumiku ing Jawa Raga lan Jawa Raga. Mituwun bayangku Kang Mas Mangir. Wis tanpa punah berbalan donya nandang mirang sing kaya ngene. Kuwi atiku sing tak tresnani. Ora bakal arep mateni karo kowe. Iya. Roro Kijang ora luput. Kakang Mangir ora luput. Kok ana lelakon kaya ngene kang tiba ing Lager Saren iki. Wis dikersakne kawan Gusti Kang Angaraja. Roro Kijang ora usah muwun wong ayu. Ora isin. Kok ana wongku laris punang jabang bayi. Kakang Sudarmani Kandhanono. Wong tuane lanang ya aku. Mangir saka ing Wanabaya ya wong. Sunah kowe dhewe kepengin mulai karo panjenengan Kang Mas Mangir. Roro Kijang. Iku gampang. Kanggo nebus dosamu kelawan dosaku. Aku kudu nobat apa ana ing salengkenging Gunung Merapi. Ning aku ninggal pesen karo kowe ya wong ayu.
isih eling ning sendong tengah nalika semono apa temukan mati diwene ati oh ini ora cabang ayu air kanten ana iki wong tuane mangir lagi mertopo ana ing Gunung Merapi ya Roro Kijang tinggal Roro Kijang sekali Mbok sing tak jaluk kowe lan kancamu kabeh pati iki sing ngeruhi mung aku karo kowe aja nganti kawiyak marang tangga Semar hati-hati tak tinggal ya wis ora usah Mula aku nututi mrene. Sejatine aku iki sapa? Yen pancen ora dunungno sapa sejatine aku. Papan kene bakal tak obrak-abrik. Wong tua, oh ibu, sungkemku katur marang kowe. Oh, yen ngono wong tuaku iki sapa? Pancen kowe kepengin ngakon sapa dadi wong tuamu matur aku, wong tuamu Dunungno ibu, dunungno apa ibu ora mesake marang aku. Dununge saiki ning ndi kanjeng ibu? Angestumu aku tak golek marang wong tuaku lanang. Yen kowe bakal wong pangkalan iki jeneng apa kanjeng ibu? Linding Kencana.
Roro Kijang. Kanthi tetenger klinting kencana iki tandha bukti yen aku anake Ki Ageng Mangir. Aku tak budal ya kowe. Pangestumu sing tak jaluk. Saiki aku wis dumunung ana lengkeng Gunung Merapi. Umpama takon sapa? Bela. Iki kok ana wong kang lagi sementi. Siji-sijine dalan tak jugar nih gone metopo. Jura takon ndi tulunge wong tuaku lanang Ki Ageng Mangir. Menungso sadurunge aku njaluk pangapura gugura tak gigit jempolmu. Kok. Aku mung bakal takon karo kowe. Takon apa? Apa bener iki Gunung Merapi? Ora pun ya iku lengkae Gunung Merapi. Wah. Tak rewangi milang-miling aku goleki wong tuaku kang aran Mangir. Goleki wong tuamu lanang kang aran Mangir. Banjur kowe dikanteni apa karo wong sing ngongkon goleki Mangir? Aku dikongkon Kanjeng Ibu Roro Kijang diwene tenger klinting kencana. Ora ana loro. Ki Ageng Mangir saka ing Wonobayan ya aku pawongan. Aduh Rama. Aku anakmu. Mo. Naga, Kowe gagah piteksa ya bagus ning anak-anak kok ula. Apa biyen kowe tau mula apa? Nggih Naga, sejatine ora kaya ngono kuwi cak-cakane. Mok mono ana lelakon kaya ngene iki wis digaris karo sing kuwasa. Mula Naga, apa kowe wis diparingi tetenger karo ibumu Sri Roro Kijang? Durung Rama. Naga baru klinting. Oh. Yen ngono kowe wis ngakoni aku anakmu. Naga baru klinting. Rama burung bisa ngakoni yen kowe anakku sing sejati. Ya kok kaya ngono. Iya. Jalaran Rama manusa ning wujudmu iki kewan. Apa kowe isin? Piye? Apa kowe isin duwe anak aku? Menawa ae ngono. Terus karepmu piye? Kowe bisa ndak akoni anakku sing sejati, Nger. Yen pancen kowe bisa nglekeri kae lho. Gunung Merapi pucuke nganti tepung gelang. Besok kapan, Mbok? Saiki uga. Pangestune Rama Ki Ageng Mangir sing tak jaluk. Dadine kaya ngene. Ya kuwi, Nger. Kanjeng Rama, Munggah sithik. tak wiwitane ngelekeri Gunung Merapi tepung giliran. Aduh, Rama, Iya, iya.
Wis kelakon aku ngelekeri Gunung Merapi. Terus Ning kurang sak tengkang. ayo odoten mah. Odot sedidik maneh. Yen kowe putrane Rama Mangir iso nggih. Wis tak odot mo. Tak odot bolak-balik ya wis ora iso podot. Yen ngono kowe ora bisa ngaku yen aku wong tuamu nggih. Mo Kepiye? umpamane tak sambung nganggo ilatku piye? Dadi bakal kok sambungan lilatmu. Iya. Tak lilani. Coba sambungen rohno ning ngarepe Rama nggih. Wah, pas padakno wis tak sambung nganggo ilatku mo. Aduh. Piye naga baru glinding? Apot-apote aku nek aku nyaro anjing omon aku anake. Ewangi aku korban ilatku mo. Loromo. Naga baru glinding. Ora usah ndadak kowe nangis senajan kowe pelak utawa kedal sing kaya ngono. Ya kanthi dalan sing kaya ngene ngger kowe bisa wujud manusa kaya Rama. Mo. Syuh. Panjang omong ondot yang ada ono kepino bungai antiku mo maafkan ilang-ilang tahun ilang-ilang bulan aku ongso aku ingin wujud kaya kamu dengan emono mo Naga baru glinding. Isih ana sarana maneh kanggo awakmu ya nggih. duh anjing ngomong eja ono aneh apa mo Kowe bisa ngomong kaya Rama lan ora pelak. Bisa wujud manusa kaya Rama. Ananging saranane kowe kudu tapa ing alas secang 40 dina 40 bengi lawase. Aja nganti badar-badar yen durung teka wancine. omong Syuh. abot temo aku ni anak alo omong non omong aku harus budal yang unutang apa esune omong tak alo ya mo Tak pangestune kaya banyu milinggir, kasembadan apa sing dadi panjang kamu. Tak juang saka mburi. aku budal mo dadi nalune wong tuwa-tuwa biyen setiap tahun desa kene kudu pun adat. Mula kabeh ki siapno tombak pedang lan liyane to. Kanggo guru bab kewan-kewan sing ana jero ning alas kene. Ning kudu dibagi ya. Engko mbak menawa apa-apa ana sing mitulungi sebab iki alas-alas gawah ya. Ayo kabeh sebar. Padha dole kewan. langsung lo nak sengetan Ayo ngono. Benur. Rakyatku, pendudukku, wis sayek saka kapti. Padha giat dolek kewan sing rano kanggo sedekahe bumi desa Sedang. Ha ya kono. Iko diopyak iko. Nek perlu aja kok wong telu nek kualan. Ayo diopyak kabeh. Ayo itu. Apa? Niki Apa? nyeleneh niki. Kok nyeleneh ana Enten wit niki kula baca kok medal getihe niki. wit kok bacok metu getihe. Nggih. Ayo iku kewan macane wit ana tarane. Lah mendel mawon niku. Lho, lek perlu dipotong-potong, gitu. Kok iso ngene? Potong meneh to. Wong wit kok metu getihe. Ora ngerti to lek iku kewan. Lah iki bocah-bocah iki ora waspada iki apa?
besok medya perlu go mulai. Iya sing kok nek iso dimasak. Wah, iya. Weh, kabeh. Ayo, kok. Wong biasa, aku ganteng. Iki go asane Haten, aku itu adi wong biasa. Oma inter. Kok? Aku atur nuwun karo iko mo, aku wis dadi menungso hasa. Napa baru glinding? Iya, Mo. Apa kowe wis mesti rupamu sing sak mestine? Mo, yo senajan urung ngerti, ya opo ojotku ning nyatane aku dadi wong biasa. Aku nek ikil, niangan, wis komplit. Aku yo duwe ingadang komplit, eteng. Nggir. Coba nileo ning sendang kae, kepiye rupamu sing sak mestine? Aku ndelokno, Mo. Iya kamu, gue ini kamu. Om siapa? Om antengnya ayah ini, kok dia anak ayah ini wujud temam. Iki lelakon, Ger. Iki kudu mbok lakoni, uga tak lakoni, uga sing dilakoni marang ibumu Roro Kijang ana ing Magersari. Wes kuwi aku ini. Mulai kayak wong biasa. Mulai aku dadi lunga, ojo kayak ini. Sama-sama. Iso, Ger. Kowe bakal kawujudan bagus gagah prakoso kaya Rama. Ning saubare kowe nderek apa sing dadi dawuhe Rama? Ama? Aku dan Ompo dari anake Rama. Wes to, opo ae mo? Watane kodhok-kodhok anak ini. Aku anggap kok mo. Dadi kaya ngono. Ger, ora pantes yen kowe wis wujud manusa sing kaya ngene. Jenengmu Naga Baru Klinting. Mula iki simpenen Naga Baru Klinting kowe bakal tak wae tenger Joko Baru. Ama, karena aku udah anu to. Aku dino iki wis duwe jeneng Oko Harumo. Atur nuwun ya, Maya. Ger Joko Baru. Apa mo? Kowe bisa bagus kaya Rama Mangir, Ger. Ning saranane kowe kudu bisa mangan iwakmu dhewe sing wis digawa karo wong desa golek daging sajroning alas kae mau. Maramu. Kok abot menapa mati dalukane omo? Apa itu apa rugi angan kok akeh wewe to mo? Yen Rama Kandha bisa mesti bisa, Ger. Eling lan eling. Iki bakal ndak paringake kowe. Iki tugelamu latimu sing nalika semana kowe nglekeri Gunung Merapi sing tak putus. Wujude pusaka Cemeti Sada Lanang. Ono mo. Iki ana daya katiasane kang linuwih, Ger. Asiate mo. Yen sabetike Gunung Jingkruk segara asat, bumi bakal sigar merapat. Atur nuwun mo. Apa ati ana anak tak ompone ya mo? Yo. Ning elinga, Ger Joko Baru. Pusaka sing kaya ngene iki aja nganti kanggo gawe kapitunane lelian lan sengsarane lelian. Kapara kosok Bali gawe tetulung marang sok-sapa wae pawongan kang lagi mbutuhake pitulungan. Omo, takone akeme lekanane apa ning dadi dalukane omo. Apa tak udah ya mo? Ati-ati, Ger. Estune mo ya. Tak pangestoni.
poso. Masa jange poso iming-iming sego ya mangan. Alah kapan nek kena poso iku Kang. Ati jange poso, endi ngombene teteh iki lho. Wes mangan-mangan no. Tak tau mangane Pak Pitik 7 wulan. Kula nuwun, Pak. Apa iki? Lah, anak kok mangan kulawon. Nuwun. Hah? Heh. Halo, Pak. Ula, nyale iki. Kowe. Pedis. Apa cis apa kowe? Nuwun. Halo. Jaluk. Pedis. Apa cis, Pak? Kowe. So, kalau pedis doyan. Arep. Mulai pedis aja nangis kok. Ajar. Apa nggone ya? Nah. Iki anake sapa utul iki? Oh. Iwak Mripat kok dulang. ngenge ono. Gak iso ah. Piye rasane? Urung rokok. Gak iso ah dipangan karo anake, ya iki anakmu sing karo bojomu sing nyar ya iki. Tak tonyo bentul kon kok. Piye rasane? Oh kok. Ngenge ono. Mangmula kena ngak pedis. Ayo Mbak, mik. Lho. Ayo. Ora mula nggih susu demi. Kene dhewe ra ngemi adano. Muga-muga jero. Kok nggene. Muga-muga jero. Omahmu ndi nak? Muga-muga jero ombene. Wah nek ora temen. Ono ulun. Apa? Iki ono ulun. Aja dicikek buluse nyengit. Dicokot nak kon kono. Dicokot tanganmu pedhot kon kok. Selamat. Buluse nak ndak. Selamat. Aja dibuka iku bulus. Aja dibuka nah. Ngoten. Lho, Selamat. Iki le urusan ndi? Mbok golekane dhewe. Selamat. Nyam ngene. Iki le urus iki ndak sih. Iki le aku bengelo iki le. Oh, lho iki le aku. Selamat wes pedhot. Loh, kon kok. Pedhot temen wes. Aja diombe nak. Iku jamu. Apa? Pahit. Apa aku? Lho, kon kok. Wis. Ora kerasa. Piye rasane? Ora rasa. Piye rasane? Ora rasa. Piye rasane? Ait. Oh, mangmula. Kene 7 dina 7 bengi ae jek kemeter mi adano. Kon nyosar ae. Kok ini Enak. Tunggone ya. Kon iki jatine sapa sih, Nak? karo apa? Iku tak omongi. Ya. Ini jange ono anjir gede. Halah. Enak, jange ono anjir gede. Terus Kene lho jangan ono banjir gede. Enak anjir gede.
Cok tangannya jangan anjir dik. Terus Iko cek amet. Ayo. Gawe yo perahu. Hah? Perahu lesung. perahu. Sobeke karo entong. Lah kan boleh man. Pokoke iko upak ausung, obek entong gak apa-apa amet. Oh, iya. Aku ya. Iya, Nak. ya. Iya. Atur lu Pak aku kayak mama ya. Iya. Heeh. Celak aku mie aku Pak. Disenane bapak iki lho. Lah, mie iki lah. Kelek iki. Oleh Pak Iya, Nak, iya. Mbokmu. Arek iki aja sembrono lho. Biasae man diomongi. Ayo ngetok kayu gedhi, entro kaya lesung, dikeki ombo, digawe perahu. Kok entengmu jenenge aja. Pak Guling, nggih, sampean ketung tuwa ya lho. Bab anane asan iki ya mosok bodho-bodho sampean. Nggih, menika piye amrih desa kene slamet sak lawase dhewe sanang pangan. Lah kene ben iso lancar. Ngoten ta. Ya apa menah bulan. Ngono ta? Nggih. Ayo kono di semakno. Nggih, monggo mriku. Yo pun. Asamane kene ajat. Oh, kajate ngono ta. Yo ajat kanggo. Ayo, pila undangan. Undangan. Oh, ngerusuh wong aja nang ujug nang dadake Sopan aku rek. Ayo. Cek pila undangan. Halo. Lho, ya pamu koyo ngono. Aku elok undangan. Ambumu koyo ngono. Wandane wis nyember-nyemberi. Iya lho Pak Lurah. Ngeten niku ya. Undangan. Nek melok ra opo sik. Wasno tak awakmu. Iki jalan di mana? Aku kok elok undangan. Bocah kaya ngene iki sing kon minggir teko papan ngene. Minggir. Minggir. Kene. Oe aku. Iya, aku. Ambulmu. Hak kuat. Awak. Aku dhewe gak kuat kok. Apa elok ametan. Kalah. Kudu minggir kok iki. Ini kok tak omongi ya. Aku pokoke iku elok ametan iki ya. Terus nek gak entuk lho, aku ngono iki yo moh gak iki. Lho. Lah apa gak minggir? Elok ametan iki. Kalah. Iko ingin aku kok engke kabeh. Nah, Aku lem iki pokoke aku duwe talem boro. dan jual apa? Pokoke talem boro ki tapi lho kuti. Tapi awakmu gelem mikir kok kene ya. Temen lho janji lho. Wis iko iso. Bone ayam yo aku engke ya. Iki ati oto lanang. Ya. Roh, Apa sih apa? cemeti soto lanang goblok. Iki tiodo lanang, tiodo lanang. Cemeti soto lanang. Lah iya lho. Kita nyondek ini. Ya. Ini. Iko nek aku apa nek gelem. Okoke iko habut ati odo lanang, aku gelem iki. Dadi kaya ngono. Habut nek kena awakmu kudu mikir lho. Ya mikir lho, temen lho. Habutan. Tapi nek gak mikir awas. Ayo habut to Nur. Iso temen ta mikir bocah iku. Samine gak kuat iki. Ya saya angkat besi kok. Habutan. Oh, ngene kok. Ya Nur, apa ta? Lah Nur. Oh, habut kok mundur. Ayo dia. Ojo digawe-gawe anu. Waduh sak. Oh, aja guyon ta. Aku itu Iki mek obot tok. ngono. Mek obot tok gak iso bol. Gering. Oh, iya. Menang kan nyemene bro kene lho. Kene dade kene. Kula Pak Lurah nggih. Monggo. Ngomong ya. Goblok kabeh. Kok ngene kok. Aku tuh acul-acul ini. Mangulo sarapan dhisik ta. Dhisik. Gak percaya. Lurah. Lho, Pak Lurah ya. lho. Pak Lurah. Salah. Lurah tuwek-tuwek. Alah. Pun guyon ta, Pak? Pak Lurah. Iki Pak Lurah kene. Yo, aku kene. Iko ambe gak iso abot ketiyo danang.
Pak ora gak iso. Iya. Terus tak abut lho iki. Babutan. Aja apa-apa. Men. Iya, babutan. Awas abutan ya. Iya.